Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Anu, Kang, ya. Belum riki dikengken kali kaki kirun. Ngenjang sonten bar asar jenengan ken tumut nyakseni jenang. Anu ngapa sih? Anu manak maning, Kang. Kaki kirun apa sing manak? Ya sing wedon sing manak maning, Kang. Untuk kaki kirun nek, kaki kirun ora tayang manak. Wis Kang lah, nyok ngaturi kowe ngono, simet. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono ono bae. Sing manak sing wedon masih sing lanang, priwe sutru sutru. Woo! Priwe nalar. Bapak. Dudung. Assalamualaikum. Hang. Sing iki wong iki ya. Hang. Sing ora ana wong apa ya? Wah, dudung ngopi mbasan lo. Ah, titip pokas bae lah. Paling kaki sudrun. Kang Sudron? Ya. Kang Simat mang dia, orang nang omah ya. Oh. Lagi derep, Mbok. Oh, yang kau tuh ngomongnya ya, Kang. Yang kencok banget, utangnya lara. Sudah derep mama pari barang. Ya wes, suwun. Lekup. Lu kan ai bocah. Lah apa ya nek ora dipani nang kaki kirun sing undang-undang kendur dan jangankan diriku nyemut unkan marah bila terlalu nyemut nah ini simbat Iya, Neh. Iya, Kang. Ana nduren, Mat. Nang ndi? Nang nek iki. Ge kirun. Kapan? Bar asar. Ya wis, kesuwun, Kang. Iya. Wis barang asar jam 4 ku. Assalamualaikum. Wah, palingan anu rupa datak pagi ya. Nyong-nyong lah. Kepatung paling rajin aku sih met kendulian nangarin tetangga-tetangga lah. Mati ya gosip jawab. Mulanya kadang berarti gini double langsung di rumah. Rumahnya gosip terus lah. Ini lah. Sulit teman kita pada tak kamu sih. Pada orang kobra apa kau ya? Ya terang malah kayak kaki kirun pit-pitan. Kan di sini kakek. Konteng kel. Danu ngapa sih? Konteng kel ya dandan pit. Dandan malah di karung siap-siap ke. Kisi dah kendoran apa ora? Ya sih dah.
Ning asup. Lah jare bar ngasar, Ki. Ya bener bar ngasar. Ning bar ngasar ngesup. Walah, sudrun, sudrun.